Dina iki gagar wigar tanantuk karya mung saka perkara anakku sing minangka dadi katresnanku kabeh padha gugur ning Madyalaga. Awit saka wadya balamu Prabu Rama. Kalungguhan iki para gageh sawangen senopati saka negara Ngalengka diraja. Piyaken ngiwa lan ngiring. Para gageh kabeh krubuten Kumbakarna sing bakal maju ning payudan. Dalanake wong mati mati kene ngopo mati ten kaniyaya sutuk coco prapteng kikir Sumanyo ilang raganyo us ngalinteng toblas biu-biu ora pangkling senopati saka negara Pancawati Denda saka pesanggan Mangliawan Anoman Trisirah yo ora pangkling karo aku ora mara kage mendhuwa kamurkanmu nggonmu bakal nglabuhi marang bapakmu Prabu Dasamuka kalungguhan mara kage ulungna Dewi Sinta ning regemaning junjunganku Sinuwun Prabu Sri Bathara Rama piye kowe guneman kaya mengkono kuwi wis mbok pikir kanthi pening apa ora Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nggone bakal ngadani paprangan gedhe. Pawalbakala iku wis diwiwiti saka Purwa Madya Tuwin Busana. Cacakanmu kaya ngono kuwi iki mung monyet, dianyet-anyet mudhar derek tanganku cakemmu.